digawanan dene Kakang Wahayo merupakan dewe. Arah biar Kakangku Saya ngapa dulur saya Kakang Bikal marang kene Kakangku Yeah.
Ayo kakang ubud dan wonten kene ha. Nek kono ono wong iki. Lah iya. Aku paling bengi ning kono ijen ae nek. Lah iya. Bengi jaki merene. Ah, merene bengi. Soale kan ono warunge manggung kuwi. Paribasan ono tengah malam jalan sedang antar mati-mati jauh mati satu mau bakal tekan tembus itu nomor 4 ye
Hah? Lima. Jadi. Ay. Ako na rin nito eh. Lima biasanya nyeblek nih. Tapi jangan masak, paling main kok. Di tanganku, di tanganku, tuntutan sinopal,